masidang Mas Deslat Pirang jagat karuna siran tondo kawisesaning sono-sono sinau langen lopo Estu mansih tantun lampah budo jinantur tutur kantelo tutulat mrih parasting proji winur sita mupu perang miskara dituming jaman purwa pinar kita melata mangkut kawasaning butita ngayun perlambang matumpo-tumpo renenggo panggung panggeng panggunggung sang Porawata nenggih kang winureng butita kang adi dasa purwa amurang tembung ika ulangan sawiji adi luwih dasa ulangan 10 purwaraning kawitan ngumpaya praja sewtan atus desa santos dateng ngaturaken kalih sanjuga kang pantes kinarya purwaning kandha nenggih punika warnanira ing kraton negari Ngalengka Ndiraja man-man kraton garba gupita kang wis kondhang temke manca negari pawartane negari Ngalengka Ndiraja seklangkung jembar jajani dasar panjang punjung pasir kira jinawi maripat toto karto raharjo panjang werdine dawa punjung dhuwur jeneng kalon sepuro dawane prajalan buring garing tangih lamun nuraliya kejaba mung dawa kuncaran dhuwur kawekasane dawa jajane luhur kawibawane diobore padhang jagate pasir ukir pasiran samudra diukir gunung tata ating kratu mengkraken arga langkung ageng ananaken wana kang tumeka tebining benawi ngayunaken bandaran ing selangkung ageng kathah teteng dyoto kang sinangga marang pertiwi kasungsungan ing akasa kapiting samudra loya kathah kang sami anggana ras Ewudine datan wenten ing sami marang praja Ngalengka Ndiraja kabukti kathah para narendra sange manca negari ing sami manungkul marang panguwasaning negari Ngalengka Ndiraja Printen lan dalu sami ngaturaken bulu budi mewah glondrong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal Burdadi Soto lan Widuri awit ajrih marang panguwasaning Sang Buminata sinten to dosa namaning Narendra dosa werdine 10 nama werdine kekasih ingkang sinuwun Narendra Ngalengka Ndiraja kawus kondhang kaunang-unang jejuluk Maha Prabu Dasamuka ya Prabu Dasa Bau ya jejuluk Prabu Dasa Griwa ya kekasih Raden Rahwana-raja Narendra gagah pituksa dasar parawring jurit sayang palugon Seti Mahambara nanging muga sembada awit ing kono ingkang sinuwun kawista lirwa dhateng kewajibaning titah rinten lan dalu datan nindakaken panembah jati amung tansah nguja angkara murka kasunan watak sumungah ngangah-angah yayah hangakai jagat nang kula nenggah dampar konur kepareng rasa keprabu Narendra Sinwaka pating blebyar pating celorot ageman dalem kang sinuwun dumados saking Mas Pinten Daryan lenggah dampar kencana mek kasur babut pramudani penan Petrendo sinawi-sinawan Gondo Widha ngagem tirta jebat pasturi kadiping samirana mambar dumugi wonten pagelaran Jawi amratane sagung Purwadi bolo kawinten pasuwanan
Mengraken para di dalem Bedhaya Sri manggung ceripikitan Joko kaloro-loro ingkang samya ngampil upacaraning pasowanan para abdi mban wonten sekawan ingkang hanetepi kewajiban wonten pasowanan para abdi mban Garing Alengka Diraja sedaya wujud yeksi awujud yeksi lenggah dalem kang sinuwun tinampi dhateng piswanipun ingkang rayi wanudya saking Kadipaten Mbata Pitu ya Mbata Lanjeng ingkang kekasih Sang Hyai Dewi Sarpa Kenaka wenten ing nyebataken Sang Dyayu Dewi Lasmi nenggih kang pangayun andheg-undheg piswanipun satra bagus warnane banyak pasmune kasungan watak waskita prisa sadèrèngipun winarah landhep panggraitani satring Sindlakura kekasih Raden Gunawan ya Raden Kuntawibisana nenggih ing lenggah Yayah Tugu Sinukarta wujud raksasa gengaluhur nanging kasunan watak utami satria panglebur gongso kekasih Raden Harya Kumbakarna ingkang wenten pagelaran Jawi para wadyabala persasat tumpang dengkul piswani pinangka swing para wadyabala ngrangka dalem Sang Nindya Mantri wujud raksasa klesing paman marang Sang Buminata kekasih Raden Patih Sukesa ya Raden Patih Prahasta paripurna candring ratu nenggih kang setreng klarsa Darsabda kang kinayu tandane sungsung gelap kabuya enggas tinggil dinaturata tandha tengara yen Agus Widya Darsabda saking Wadyabala wonten pagelaran Jawi tangkap saking gedhong ing sepisowan Urking Pasiban Candrani Pindha Kabah Denentri pucang ringin kurumpi nancak suji mepet balwerti yen kan Sondra Yayah negara pun parang pamupindha negara pun parang muka sangking manca negari mangkono Urking Pasiban kanca ndodho kanca jajar kanca ngangsek maju ngangsek saksek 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 saksek
Narendra urung andika ramyang sasongko kangku menyar marengga ruming puri makin tanpa cireng kalbeng kang lirmas murubing langit tekan sarwa manit winyo sinawung sasat lir sekar sinuji Ukian sang patmiwara sang nata dosa ya toris deng sine wong Moho Prabu Dasagriwa Prastis teng dampar kencana Asri rengganing busana kinuntrang kontrang Mas Retno
Yaya Sang Hyang Kala Ludra siniwa ing tinju moyo alon wedaring sabda sang bumi nata wis tungkara jagat manik raja diwaku ya jagat dewa bathara ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe adikku wong ayu Sarpakenaka dolae wonten paring pengendika ingkang dawuh Koko Prabu miji dhateng ing rayi ingkang sanget sulista ing warni ingsun dulu pepak para kadang ingkang ana masuwanan diajeng kula nuwun inggih Koko Prabu klaturi miji kula aturi nimbali para kadang ingkang sampun sami wonten pasuwanan Koko Prabu jagat bendara jagat duh lae Yayi Wibisana Parayuga Nubiswan Sira Dimas kula nuwun ngestakaken dawuh timbal dalem Koko Prabu kepareng ngrayi nyaosaken sukeming pabdi saiki kunjuk wonten sandhaping upada mawantu-wantu banget panarimanipun magang Yayi Nunjung Keprabon gawe bombong rasaning pamikir ora liwat luwih putya pangastuti Tampanana Wibisana nuwun kula pundi wonten mestaka kacancang wonten bocah ingkang kasampuraken widangan dumawah pangkon mugi ngimbetana caya nur cahya teguhan kayuanan sekadarmanipun Koko Prabu mentandhat ing rayi jasad kula Kumbakarna kono dawuh pengendikamu apa Kakang Prabu Dasamuka nimbali karo aku kanthi raja biswanmu Yayi Kumbakarna iya tak tampa tangan loro kowe mbagekke sowanku nampa pangestumu Kakang Prabu Rawana slamet ora ana samekala sowanku ora liwat sembahku Tampanana Kakang Prabu adikku di Kumbakarna sing gagah didhuwur bagus tak trima kowe ngan pragesungkem marang kadang wedara liwat pangastuti Tampanana ya Di Kumbakarna ya tak pundi tak anggo jejimat diprayogake biswanmu Yayi panglebur gongso ya kaya wis ora kurang kepenak Kakang Paman Prasta kula nun Pepak Jaya Purwadi boleh mitin pasuwanan Paman niki ngetipun pun bapa mboten wonten ingkang ngocewani sedherek sampun siaga nampi dawuh dalem wedal sakmenika pun bapa ngadhep wonten ngersa paduka Kanjeng Sinuwun kula ngedram ditata kabeh para wadyabala dawuh supaya padha sirep sawetara kula non inggih dhateng sendika kula aturi amedhar sabda sinuwun kadangipun Kakang adi-adiku Kumbakarna Sarpakenaka lan Wibisana saben-saben rumaswana ngadhep marang pun Kakang adi-adiku tansah besus temen nggon padha memacak ngadi sarira iya luwih-luwih adikku wanita sing banget tak tresnani Sarpakenaka Sarpakenaka
Mung imane ayumu kaya ngono kok tekan sprene kok urung ana wong nakokke. Skor mangsaku duwe dulur wedok siji kok sebelirat jamak-jamak. Duh lae Koko Prabu. Kepiye? Mboten perlu paduka nyucul dumanteng ing rai sadosipun ing mboten purun menika kula. Upami ta kula menika purun ngados tunggaling priya badhe milih priya ing kados menapa? Mboten-mbotenipun mboten kasembadan. Kula menika dipun uyang-uyang priya ingkang padamelanipun namung nyiter kemawon kula mboten purun Koko Prabu. Yayi, kula nuwun wonten paringan dawuh. Marmanipun Kakang ngumpulake para kadat. Kengetan tatkala pun Kakang nalika sasi kang wis kawuri pun Kakang badhe kirim kintaka ngersane Kakang Danaraja. Ya kadang kurda. Ing antasipun Kakang lan Kakang Danaraja klebu adi-adi kabeh padha dening putrane Rama Wisrawa. Ning skor mangsaku Rama Wisrawa kuwi pendhita sing ora adil babar pisan. Liripun kados pundi? Tatkala semono aku kintun utawa kirim kintaka ngersane Kakang Danaraja kang surasane. Aku darbi penjaluk ana ngersane Kakang Danaraja menawa wulu wetuning bumi negara Lokapala tak jaluk supaya tansah lumintir Kakang Danaraja kudu majekake wulu wetuning bumi negara Lokapala saben setahun. Nggih. Ing kami pindho pun Kakang sedya dardi milik kuwi kalbu bondo ingkang darbe Rama Wisrawa. Kaya dene kesugihan alam ing negara Lokapala antarane Gunung Inten, Pesarian, Naga Jene utawa Naga Ngangsa. Banjur kesugihan-kesugihan Lokapala liyane kaya dene Ganden Malila Watocani, Gilingan Mas sapanggalane. Nalika sasi kang kepungkur Kakang Danaraja tak jaluk lilane masrahke isen-isene negara Lokapala supaya dadi panguwasaku. Yen Kakang Danaraja manut miturut marang aku, senajan kuwi sedulurku tak tantang Pancakara. Mengkono di Mas. Leng-leng ramyang kang ndra liriwang candra katawengan sumu ing tias katuridan limut kabiatan ing rucit rem-reming driya manawung kekunging yuang wisesa kekunging yuang wisesa
kula sepuh Koko Prabu. Upami ingkang rai kalilan munjuk atur mbok bilih aturipun ing rai Seklimah ing sakmangke wiwit Purwa Madya dumugi wusana kathah kalpatanipun nyuwun genging samudra pangsami. Arep darbi penemu kuwi. Koko Prabu menawi dhaharaturipun ing rayi sedyanipun Koko Prabu mekaten menika ampun dipun nglajengaken sababe temtonipun Koko Prabu inget bilih negari Lokapala utawi sak isi-isinipun kalebet kesugihan alam negari Lokapala menika senesiasanipun Rama Penemban Wisrawa. Nanging menika tilaranipun leluhuripun Koko Prabu Danaraja. Ibunipun Koko Prabu Danaraja nggih menika Kanjeng Ibu Dewi Lokati. Inggih rikala semanten nampi warisan saking eyangipun Koko Prabu Danaraja, Prabu Lokadewa. Dados yen Koko Prabu ngucap ngraosi isen-isene negari Lokapala menika Koko Prabu mboten gadah wewenang utawi mboten kagungan hak. Kakang Prabu yen tak rasake tak gathuke ana ngrasa ature Wibisana kuwi bener. Yen Kakang Prabu sedya ngayunake wuluwetuning bumi Lokapala kuwi saya luput tumrap penemuku lan penemune adhiku Wibisana. Mula aja tok bajotake. Bas! Meneng Kumbakarna. Yo. Kumbakarna Wibisana, kowe aja padha cerewet. Nganti kowe pinter-pinter dhewe. Aku mung ngeleke marang Kakang Prabu mbok menawa pinuju kalimputing budi. Aku ora lali. Nggih, nyuwun pangapunten dalem sewu. Sapa wae sedulur-dulurku adi-adi kabeh tak jaluk kudu manunggal marang rasaku. Yen mancen ora ana kintaka walesan saka Kakang Danaraja ing pangangkah aku sedya ngluruk perang negara Lokapala bakal tak bedah Dimas. Ora rasaning pamikirku lamun aku durung bedah negara Lokapala. Ewudene yen Kakang Danaraja kepengin duwe umur dawa. Yen mestine mung tak jaluk isen-isening praja kudu dipasrahke marang aku. Kuwi sing kebangetan kuwi Kakang Danaraja. Ing atase bondo negara dijaluk sedulur kok ora oleh. Coba saiki dili-dilen. Yen nelakon kaya ngono kuwi, sing elek Dasamuka apa Danaraja? Inggih, Koko Prabu Danaraja. Mulane kuwi Dasamuka kuwi ratu saapi-apianing ratu. Dasaripun kakang iki akeh ingin padha nyandra, padha ngalenggono. Pun kakang iki gagah gedhe dhuwur tur bagus ndemenakake. Iya apa ora Sarpakenaka? Inggih. Leres. Koko Prabu Dasamuka wis tunggaling Narendra ingkang gagah pideksa tur tidya sekti mahamud dasaripun padha Koko Prabu menika tunggaling Narendra ingkang bagus. Iki sing ngerti karo sedulur. Menungsa urip ana madya padha ora sadar diplipis sing alus-alus. Sing bener iki kaya Dasamuka kuwi ya jabane ya jerone. Dasar jabane gelare ya bagus, jerone ya apik. Leres Koko Prabu. Menawi kersa paduka Angger Prabu sedya ngayunaken bumi Lokapala utawi badhe nyuwun kesugihan alam sepados
saged kaboyong dhateng negari Ngalengkondiraja menika leres nggih. Leres beneran. Inggih, leres. Mesti bener. Aku yen duwe penemu mesti bener. Pemangipun Paman Prahasta menika leres. Jumbuh kalian pemanggi kula. Kula non. Bapak Karno, apa Kakang? Kowe kudu manunggal marang Kakang. Yo, yen pancen mengkono aku ora bakal mingkuh apa sing dadi dawuhmu. Bakal tak tindakake. Kakang Prabu Dasamuka. Bagus. Sidhem jroning pansuwanan Wadyagung tanpa sabawa ing kapraban Sang Narendra Tama mangun kaunengan lerusing duka cipta berbudi mandana ras biarlah engkono to wau. Eca ngene sami imbal wacana Prabu Dasamuka dhateng Sang Hyang Purwadang Sentana. Takala semanten datan Sranta Sang Buminata Anengga. Balesan saking Praja Lokapala marmane rengu pasuranipun Prabu Dasamuka kagambaraken Yayah Narendra. Ingkang hanawung bebendu Tripandhurat datan kawedharing sabda Triwicandika Pandhurat kedhe bebasan dengan tos tigang kedhepan sigra katungka gedring jawi piangarsa tang piwuri kocapok ingkang wis minggah undak-undakan setinggil binaturata kraton negari Ngalengkondiraja utusan saking negari Lokapala. Utusanipun Prabu Danaraja kang kinanggenah sowan wonten kraton Ngalengkondiraja. Abdi dalem tumenggung ingkang aran Tumenggung Goh Muka. Tumenggung Goh Muka. Ingkang purwanipun wujud raksasa asalipun saking gelung. Pepeh biswanipun Sumadri candrane pindha sata menterangan piangarsa tangpuing wuri Purwadya bola wonten pasuwanan aluk yen wonten tamu kanca iya kancana daya ana tamu
Indra ingkang puspitarum katyuping samirana amret konges kandaning sekar kadung tanono kang kuciwa raras raras urung seping driya sinuwun kula ingkang sowan ampun pasang tulak sari buta pengung kowe sapa kula pun abdi dalem katumenggungan ing negari Lokapala kula pun tumenggung Guh Muka jenengmu tumenggung Guh Muka kula nun kanthi raja biswanmu kula nampi pangestu dalem boten manggih sambi kula nyosaken suming pabekti yo tak trima kowe dikongkon Kakang Danarja iya kepriye layang ingin nakala semono tak pasrahke Kakang Danarja apa sirane Kakang Danarja masrahke kesugihan negara Lokapala ora lamun ora berduli senajan wis dulur tungane perlu tak buat nganggo pedhang mentawa nggih estunipun pisuwan kula wonten ngersa dalem dapur kautus nyuwanaken nawala saking kersanipun Gusti kula ing Lokapala mboten kepareng binuka yen mboten paduka piyambak ingkang ambuka lan maos suraosipun Kintaka sinuwun mripat ora melek yen aku rasa maca Dolae Koko Prabu Gawi prayogi Kintaka lajeng dipun tampi mangke ingkang rayi ingkang ugi badhe nderek hanaliti kaya apa layang pasrahmu marang Prabu Dasamuka Guh Muka kula aturi nampi sinuwun Buta-tata Gati Wisraya Lindriyaksa Sara Maruta kacarita Kintaka katampi Prabu Dasamuka Gya Pinuka pinaos suraosipun Kintaka wenten kalih perkawis iki sajuga perkawis kesugihan negari Lokapala Gunung Inten Pesarian Naga Jene Gandhen Watu Cani Gilingan Mas dereng saged dipun tentokaken dipun pasrahaken Prabu Dasamuka jalaran para pusaka rumiyin paringaning jawata Prabu Danarja sedya sowan dhateng Kayangan Langkung rumiyin ingkang kaping kalih perkawis wulu wetu bumi negari Lokapala lumintu dhateng negari Ngalengkandiraja Prabu Danarja datang sugeng nanging Prabu Dasamuka kedah mendha kamurkanipun anggenipun remen njajah narendra saking manca negari sampun
rumaos kajajah Prabu Dasamuka kedah mendho kamurkanipun anggenipun remen amiles midak dhateng sesami-sami dupi wis prisa Suraos sing Kintaka datang dadosaken ring penggalih nanging malah ing mriku dadosaken dukanipun Prabu Dasamuka padha sakala duka yayasinipi kumedhut padhaning Ladinitra dinulu kabar nang Gomuka kula non kene rada maju sampun mriki kemawon sampun sekeca maju kene maju kene nggonmu ngadhep rada saged karo aku ayo maju iki dateng sendika kacarita tumenggung Gomuka awit saking ngajripun dhateng Prabu Dasamuka ing mriku piswanipun radi sawetawis ngangsek sekinten sak pranggih astanipun Prabu Dasamuka dhateng tumenggung Gomuka nglorot pedhang mentawa ing mriku kapancasaken jangganipun tumenggung Gomuka saknalika busa tugel tel jangga pisah kaliyan gembung saknalika ing mriku yitmanipun tumenggung Gomuka sigra ngumbul ing ngawiyat tilaripatipat padha sakala cingak kang sami uninga tinggil Natrata negari Ngalengka Diraja wenten raja pejah surum-surum diwangkara kengken ler menguswa kang layana sirna ilang memanis wetananira layung kumelku cemrah nyomratani arah nyomratani mring saneranipun mring sariranipun mlesthenya ludira kawang-wang gegono pangsumirat
gilang-gilang kunarpane tumenggung goh muka ludira kang anyembur saking angganira sang tumenggung amblabar wenes tinggil binaturata nenggih sukma ingkang wenten ngawiyat sigra kawijil pangudha rasane Prabu Dasamuka banget oleh mudaksya marang sepadha-padha iya titenono entenono piwalesku aku sedya lumebu ana sajroning gunung pangrungrungan gunung Semawa ning kono besok piwalesku lamun wusana sipating Senopati wujud Pragusa Seta Dasamuka tak enteni sesuk kowe bakal tak wales Dasamuka titip brani mangan anung wis mati urip maneh wis karenggo aji panca sunya tuh awan Paman Prasna lho kula nek ndur wonten paringan dawuh sampan prisa Gomuka pun tugel gulune. Nggih ngertos. Oh, kula menika yen wonten wujudipun ludira mlabar ngaten menika. Kula mboten gadah kegiatan menapa-menapa. Sinuwun. Pun kajeng ya. Ing atase watake Prabu Danaraja senajan dulurku. Kakang Danaraja ki watake drengki srai jahil. Kakang Danaraja ratu pesragat. Ratu ingkang sarak. Men dijaluk bandane ora pasrahke malah kongkonan. Tumenggung ingin nggawa layang kowe gawe panas pikirku. Mudyar kowe. Tangan kula nun. Kula trindawaken Purwadya Bala sepatus. Gembungi guah muka niki dipun bucal. Cemplungke teng selokan mawon. Kajengit dipangan alrijo man. Nggih. Iki dateng sentika. Prajurit. Lho. Maju kilu-kilu dirukir sik ana. Banjur kuwandane goh muka buangan. Sedika. Kula nyuwun sirahe goh muka kemawon dipun tilar ampun dipun bentuk. Gembunge sing diguang. Oh iki dateng sentika. Kepi, Kumbakarna. Gembunge wis ta guang mung kari sirah-sirah tok.
Yo, pancen tak sengaja. Dolae kedyanipun Koko Prabu kados pundi? Koko Prabu lah kok menika mestakanipun dipun tilar wonten Stinggil Binanturata. Iya, wong ayu. Iki bakal tak kantheni niwala. Arep tak selipi layang. Tak slempeke ning nggon siung. Iki surasane layang aku nantang Kakang Danaraja. Negara Lokapala barep kepung wakul baya mangat. Kakang Danaraja ora masrahke kesugihaning negara Lokapala bakal tak gepuk dina iki. Kula nuwun inggih, yen mekaten kula semanggaken wonten rasa dalem Koko Prabu wis aja padha melu-melu. Kacarita Prabu Dasamuka bawanipun Narendra inging sekti Mahambara. Ing mriku sigra ndamel kintaka suraosipun Nawala. Sejatos punika Nawala penantang perang ing wis katancepaken wonten siungipun tumenggung Guwa Muka. Saknalika sigra muja Maruta ing mriku mestakanipun tumenggung Guwa Muka kenging daya panguwasaning angin saking anggenipun Prabu Dasamuka kontal padha sakala. Kapuja dening Prabu Dasamuka kontaling mestaka sageta dawah wonten kraton negari Lokapala wonten sanipun Raka Prabu Danaraja. Adikku di Wibisana. Kula nuwun wonten paningadhawuh. Pun Kakang sedya nyuwun berkah pangestu ngersane Rama Penembahan Wisrawa ing pertapan Geger Penyu. Yen perlu aku bakal gugat marang Rama Penembahan. Awit Rama Wisrawa kuwi sujine wong tuwa sing ora adil karo anak. Nyi kersa dalem Koko Prabu badhe manjing dhateng pertapan Geger Penyu. Ya. Mboten langkung ingkang rayi ndherekaken kaluhuran. Apa karna? Apa Kakang Prabu? Aja dikangelan Yayi. Semadya tata-tata. Yayi tak kantheni wadyabala seklar papan ngepung negara Lokapala. Aku ora bakal mingkuh aku siaga nempuh ana peperangan. Angestu padha dawuh pengendikane Kakang Prabu Dasamuka. Bagus. Aman. Nun. Kula aturi beta wadyabala ingkang langkung kathah. Kula sungkani sanget wadyabala raksasa ingkang 1000 sepatusiwu gaman. Nglurug dhateng negara Lokapala. Kula nuwun inggih ngestuaken dawuh menapa mboten campur sari rumiyin. Negari Ngalengka Diraja mboten wonten campur sari. Nek ajeng campur sari teng pinggir segara mriku. Waduh.
Bareng pun bapa nyuwun pamit medal Jawi nganti wadyabala. Ngatos Man. Sapa menapa? Wonten maring dawuh Kakang Prabu, adikku sing ayu dewi. Wektu gayuh pun Kakang Derna manjing ana ing sasana pamujan. Tumulipun Kakang Jengkar sowan ngersane Rawa Penemban. Wisrawa ana pertapan geger penyu. Adikku tak pasrahi tugur ana negara Ngalengkondiraja. Kula nuwun inggih Kakang Prabu dhateng sendika swami kula dherekaken. Oh. Paripurna sabdane Nata Sigra anggerkane sabda Pendhita Ratu. Sabda wridini pengendikan Pendhita Temenratus Arani. Unyo kataliti sabdaning Narendran Pendhita Sklimah Kewala Saiti datan wenten bentenipun. Narendra nyabdos pisan bisa warata para kawula sak negari Pendhita ngendika Sklimah datan kena wolawali. Yayah Tirta Kresna ingkang lumebek dhateng Drancang Seta yektitan kepareng mebek mangsine. Arsa kundur kedaton ingkang Sinu Prabu Dasamuka ginarbek sangyaning para abdi bedhaya. Kadheraken ing Rayi Dyayu Dewi Sarpa kena kesinawanging saking Mandra. Pindha dewa kang kairing para widodara. Widodari sekedhil kurang sawiji.
Budina. Wong ayu. Apa, Mak? Dandana sing apik. Olehmu memacak awakmu kudu sing besus. Sababe apa, Mak? Awake dhewe arep dijupuk gambare. Tembungmu sing ati-ati. Wis luweh. Gelem ya kaya ngene iki, ora gelem ya kaya ngene iki. Ambek ya dijupuk gambare wis karepen ora tak pikir. Sing baku waton aku wis madhang kuwi seneng. Kuwi lah bocah kok nekat kaya ngono. Nek kowe butuh arep tetembangan wis gek nembang wis kirane ora gladrah. Iya, Nduk. Wong iki mau sore mau sak weyahing lelagon wis komplit wis dunekke kabeh. Aku mau wis ngrungokke saka mburi kelir. Sing tak rungokke ora ana liya kejaba mung nyidam pentil. Pentol. Hah? Nyidang pentol. Oh. Ora pentil. Ora. Bulan baleni. Ya kurang cetha mbok nawa kupingku. Tak suwunke tembang Ibu Bu Waranggana. Iya, Mak. Minta sraya karo kanca lawas. Sopo? Sapa meneh nek ora Rikem. Oh, Bu Pariem. Iki sedulur kidulan wis suwe ora ngerti pasuryane Bu Pariem kuwi. Wong biyen ya saba nang pesisir kidul melu awake dhewe. Saiki bareng suwe ora tau melu awake dhewe, bareng kocap melu. Wah. Awake kaya tunggak kambil. Ya karang wong ki nek ketrima. Wah. Sekaro mangsa kuwi ketok wibawa. Saiki le mlaku iso muni kak kak kak. Saking lembune iki le mlaku karo idul-idul ngene. Apane? Kula nyuwun wonten sanipun Bu Parim materi nembang sing singkat mawon ning sing kepenak slendro patete menyora. Asmarandana mawon. Oh iya. Wah. Anjasmara hari. Bal-balan kaose biru
Aduh. Saka rumangsaku iso gawe ayem pikirku. Heeh. Jumbuh karo sing gambang nalika sore mau glenik-glenik karo aku. Kepiye, Mas? Mbak Cangik, aku engko tak gambang. Aku engko tak gambang ya, Mbak. Aku tak nyawang mama iringku. Sopo? Kae sing gampang wong kae ya dalang. Wah, klambine abang, ikete abang jan. Kaya kates krenggo. Kates krenggo ki apa? Ana sirah gek menyenil semua. Aku tekan sirah timbang gembilu kaya kowe kuwi. Aku ya gumun san gedhe gegeden san. Cilik kok menyenil. Kok ya oleh-oleh iket. Skor manges aku kok suwekan roket sah SD. Dandake iket kok ya apik ya. Heeh. Nek iketku ki suwekan jarike maratuwaku. Ah iya ya. Mulane le gampang mempenge ra jamak-jamak. Lah iya ya. Jare nyawang wong omah ki jelih omonge. Ah iya ya. Aku gumun karo ibu-ibu Waranggana kang wis kepethuk gedang mateng iki. Do diucel-ucel. Nek kudune kenane oleh gedang mateng ngono ki yo do dipangan, doncake dipangan to malah. Do teng segigi gawe dolanan. Jare satheke Mbak Cangik. Wis kek. Senengane nggarap sing ora-ora. Ki mau suarane Ibu Pariem. Heeh. Iki mengko ana campur sarine kok, Nduk, penyanyine wansine kemangan-kemangan. Ana penyanyi kok kemangan. Nek cara margi oleh ngarani keman apa? Ayo. Iki ki disyuting, direkam aja saru-saru. Pancen tak sengaja tak gawe saru kok. Men mlebu ning internet men. Sisan le ora payu. Wis cangik tuwa we kok. Biyen dek enom karo yuyu anggere mentas nyambut gawe ki ora mulih. Bablas lunga. Bareng saiki mbladek rong bengi telung bengi. Jajal apa piye? Njajal apane? Saiki ingkang sagungan meneh. Ya. Sing sagungan tak pasrahke panjenengane Ibu ngantemi. Oh iya. Monggo Bu ngantemi. Kula suwun penjan nembang Asmarandana setunggal gungan malih. Lha ki dipasrahke aku ne. Lha ki. Lah Mbak Cangik kene carane kaya ngono sesuk ratane iku, Dik. Wong gudhe kok dipamer. Monggo Bu ngantemi. Nyah. Ya iki. Saiki agi njedul rokok Samsu.